Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallam nikah wa harrama syifa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang tuhu kinakbeten para sesepuh lan pinisepuh dumateng para alim ulama ingkang tansah kula hormati, dumateng Ibu Diajeng Paramita Asri senajan guru basa Jawa kula, penganten sarimbit saha panggambang saing dusun tulung ingkang kawula hormati, sedaya tamu para undangan, para pilenggah ingkang kawula hormati, boten kesupen keluarga Bapak ingkang berbahagia. Langkung rumiyin kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan sehingga wonten nang menika kita saged makempal wonten acara Walimatul Urusi ingkang mugi-mugi ndadosaken berkah dumateng kita sedaya. Umumipun lan berkah dumateng penganten kekalih khususipun. Shalawat ugi salam kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maring latu uswatun hasanah kangge kita ing dalem ngelampahi kehidupan ing alam dunya ngantos dumugi yaumul qiyamah. Hadirin ingkang kawula hormati. Kawula wonten mriki selaku pranata acara badhe maosaken runtuting adicara ingkang sampun kerancang. Inggih menika ingkang sepisan pambuka kalejangken ingkang urut kalih waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara urut angka 3 atur pasrah penganten putra. Wong dene adicara angka sekawan aturaken penampining pinanganten saking keluarga putri. Wong dene adicara ingkang ongije gangsal sabda tama saha doaipun acara ingkang urut terakhir inggih menika penutup. Pramila ngeti wekdal ingkang sakutawis nang monggo latok bika sareng-sareng kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun, mugi-mugi dados lancarnipun acara ing menika acara ingkang angka kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaasta dening Bapak Taslim. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sumangga. Shadaqallahul azim. Mugi-mugi waosan ayat suci Al-Qur'an dados berkah dumateng pawaos lan lumeber dumateng kita sedaya. Amin. Mekaten kawula aturaken matur nuwun menggah adicara ingkang angka 3 atur pasrah penganten putri. Dumateng ingkang mewakili kawula aturaken. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur suwun. Adicara salajengipun atur penampining penganten putri sabda tama ingkang badhe dipun asta panjenenganipun Bapak Haji Hasbullah. Saking kawula anggenipun nderekaken acara, mbok bilih kawula anggenipun matur kathah sesar susur ingkang boten meranani wonten penggalih panjenengan sedaya. Kawula nyuwun agunging samudra pangaksami cekap semanten kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.